Terima kasih disampaikan. Menginjak acara selanjutnya, acara inti Mau'izah Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Ustadz Ulin Nuha SPD dari Maus Cilacap, dan dilanjutkan doa. Selanjutnya acara terakhir penutup. Sebelum acara kami tutup, perkenankanlah saya memohon maaf atas kata-kata yang mungkin salah. Itu semata-mata saya sebagai manusia. Jika ada kebaikan, pastinya datang dari Allah. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wa liridhoir rasul li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa likulli niyatin salihah li barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratul muhtaram al mukarram para alim, para masyayikh ingkang kepareng sama rawuh. Ngarsanipun al mukarram Simbah Kiai Haji Zahri Hasan al mukarram Romo Kiai Khairuddin al Hajj ingkang tansah kula hormati Romo Kiai Haji Abdul Bashir ingkang tansah kawula hormati para kiai masyayikh kepareng sama rawuh, imam masjid, imam mushola, wabil akhas ngarsanipun Romo Kiai Haji Syarifuddin, ugi tanfidiyah ingkang sama rawuh ngarsanipun Bapak Dr. Andes Tasno ingkang tansah kula hormati, Suriah tanfidiyah muslimat fatayat GP Ansor Banser ingkang rawuh ingkang tansah kula hormati, keluarga besaripun Bapak Mukhlisin Ibu Jariyah ingkang putra De Abbas Amaluddin, mugi-mugi taus larengkang saleh, larengkang alim, manfaat, maslahat, selamat dunia akhirat. Allahumma. Grup hadrah saking Danasri asmanipun New, wana New ne bareng. New Pesona Abu Nawas. Nawas saking tembung nuwas, artine rambute ikal. Ada keriting rambute ya. Abu Nawas laire wonten Persia seniki Iran, ageng-ageng wonten Basrah Irak, lajeng makamipun wonten Baghdad Irak. Ulama saking Baghdad Irak salah satunggilipun wonten Ahmad bin Hambal, Imam Hambali. Ngaos sareng kali Mbah Yahya bin Ma'in. Mbah Ahmad bin Hambal kita kenal madhab Hambali. Ngaos sareng kali Mbah Yahya bin Ma'in niku badhe ngaos saking Baghdad Irak badhe wonten Yaman, ngaos kali Mbah Abdur Razak, tapi nderek ibadah riyin wonten Mekah. Begitu badhe wonten Mekah ngibadah teng riku ketinggal ingkang dituju, yang akan dituju asmane Mbah Abdur Razak nggih sami-sami posisine wonten Mekah di tempat niku sami mawon. Akhirnya Mbah Yahya matur kali Mbah Hambali, Muhammad bin Hambal, dek guru sing dituju ki nang kene. Lah pripun Mas? Lah apike daripada duwite entek arep diterus wis ora ana duwit, mumpung sing dituju sumure nang kene, gurune nang kene, wis kaike bae ngajine nang kene bae. Kali Mbah Abdur Razak. Tapi Mbak Imam Ahmad bin Hambal dawuh aja seneng ngrubah niat. Niate tekan Yaman ya digutulna tekan Yaman. Akhirnya nggih begitu kondur wonten Yaman nusul teng wingkinge matur kali Mbah Abdur Razak jujur ora kena ditutup-tutupi, Mbah Yai kula janipun pun panggih wonten Mekah ning kula mboten kepengin ngrubah niat.
pengen ketemu kali wajah Mbah Yai, kepengin langsung berhadapan kali Mbah Yai, ora pareng rubah niat. Lah ternyata sing kaya niku hari ini wis mulai akeh sowan kiai ora gelem sowan, karepe telepon njaluk pendonga. Tulung Mbah Yai, kula dereng saged sowan. Kula dereng saged sowan, tinang esuk kula dereng saged sowan. Ya ora ngamplopi sisan. Karepe mung telpon. Mados akhire sowan petuk Mbah Yai niku barokah wajah, memandang wajah kiai, tabarukan kali Mbah Yai napa malih dalam rangka kula jenengan ora wajib gawan-gawan, tapi sebagai kula jenengan sowan kali Mbah Yai yo apike al khidmah li'allimi yata'allamu minhu, derek-derek nglayani ngala barokah memuliakan wong alim, khususipun guru ingkang sampun mulang kula jenengan, barokah guru, barokah ulama. Allahumma. Dadi Abu Nawas niku yo lahir teng Iran, biyen arane Persia, sami kali Syam, biyen arane Syam, siki dadi negara cacahe papat. Siji arane negara Suriah, loro negara Palestina, sing nomor telu negara Yordania, sing nomor papat Libanon. Libanon pun tipu, Libanon niku pasar kroyang ngulon, niku Libanon, ngaten nggih, Libanon, ngaten niku pokoke nggih nggih, nggih napa nggih? Niku ngaten. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngaten nggih, berarti asmanipun Abu Nawas sinten Mas? Nama lengkapnya sinten? Jenengan sing duwe jeneng ora ngerti artine. Abu Ali Al Hasan bin Hani Hakimi. Niku nggih. Niku berarti bapake arane Al Hasan, bapake asmane Pak Hani. Hasan bin Hani niku julukane asmanipun Abu Nuwas. Nuwas artine rambute ikal. Lah kita kenal Abu Nawas mbiyen nate kon nyolati jenazah. Abu Nawas ki dadi jenengan grupe Salem Abu Nawas. Tak bahas bae tak ungkit-ungkit. Nggih, Abu Nawas mbiyen niku nate nyolati jenazah. Niki gokile lucune ning nganggo ilmu. Abu Nawas gokil lucu ning nganggo ilmu. Delala suwe ora tau salat jenazah, kelalen nyolati jenazah dadak nganggo ruku karo sujud. Niku ngeten. Kelalen suwe ora tau salat jenazah, kelalen jenenge wong kelalen nggih, ora sapa-sapa. Abu Nawas yo menungsa kelalen, diparingi sifat lupa. Delala nyolat jenazah karo ruku karo sujud. Lah sing mburi ya melu bae. Arep ngomong wong posisine lagi salat, akhirnya rampung salat nembe takon, Abu Nawas ngopo? Ki anu ajaran anyar apa kepriwe? Lah ajaran kepriwe? Wong salat jenazah kok nganggo ruku karo sujud. Pintere tur nganggo ilmu, gokile nganggo ilmu. Abu Nawas utawi Abu Nawas matur kali tiang-tiang niku, oh ki kaya iki ceritane. Ki mergane jane wong salat jenazah tanpa ruku tanpa sujud. Lah pisan mi kanggo ruku sujud, ki mergane nyong oli wangsit. Matur nuwun. Barang kopine teka, ana urung-urung kopi nggih? Dereng ngoten. Wis, karo ngenteni kopine teka. Kiana wangsit kalamun kiye jenazah mayit dosane akeh banget. Mulane salat jenazah sing mau nganggo ruku nganggo sujud mergane mayite dosane akeh. Jane anu kecentrok menggok kaya niku Pak. Kecentrok menggok. Daripada isin cari alasan. Jane mboten sae. Tapi napa barokah acara sing kaya niku ngesuke salat jenazah nembe tanpa ruku tanpa sujud. Tapi barokah tanpa ruku tanpa sujud benere, memang benere. Keluarga mayit, anak-anak si fulan mengatakan alhamdulillah Abu Nawas salat jenazah ramane nyong, orang nganggo ruku orang nganggo sujud, berarti dosane ramane nyong ora patia akeh. Dadi wong napa kecentrok menggok ya ilmu nika ya Abu Nawas. Allahumma ya mugi-mugi angsal barokahipun Abu Nawas. Allahumma sholawat salam kita sanjung dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu syafaatipun bila itu nyeprapteng delahan benjang. Allahumma ya Rabbal
Sing pertama Pak Bu, kula sowan ngriki mboten namung sepindah nuhoni dawuh saking panitia lantaranipun Sohibul Bait Sohibul Hajat Bapak Mukhlisin miwah Ibu Jariyah ingkang putra di Abbas Ammaluddin punika. Yang pertama adalah kula jenengan supados nderek ziyadatu doa nambahi donga. Lah Pak Mulisin gelar kaya niki asline kon rawuh jane kon pada makan-makan. Pun makan-makan napa dereng Bu? Bundar napa dereng Pak? Tumpuk mangkok bolu, tumpuk mangkok papat, tumpuk mangkok lim. Memang ken rawuh, ken makan. Memang kan acara walimahan jenenge piye walimahan? Walimahan niku yo isine makan, madang. Walimahan ismun likulli da'watin li ta'amin. Jeneng kulon jenengan suatu nama untuk menghadiri acara li ta'amin perlu nekon pada makan. Salah satunya sing paling utama walimatul ursi. Gawe acara walimahan go pernikahan niku hukumnya sunnah, tapi nekani walimatul ursi walimahan daran nikah niku hukumnya wajib. Niku hanya untuk walimatul ursi. Nek walimatul khitan niku yo sunnah mawon. Sunnah dadi kumpul. Sing ora tau nyaur utang dadi keton, sing ditagi nang WA diblokir WA-ne ya dadi keton. Dadi silaturahim ndawakna umur kepenak rezekine. Allahumma siji walimatul ursi. Dalam rangka napa? Yutakhadhu li hadisi surur. Nekani undangan supaya datang dalam rangka napa? Kebahagiaan. Anak dinikah, anak di walimatul ursi pernikahan nikahan niku yang pertama adalah nderek ngalap barokahipun pengantene niku gawe acarane hukume sunat tapi nek jenengan diundang walimatul ursi walimahan kon tekadar kon maem niku hukume wajib. Lah sing gawe acara walimatul ursi minimal nyembelih wedhus minimal. Nek mampu ora mampu nyembelih sapi minimal niki nek cara daya Kanjeng Nabi ngaten kon nyembelih wedhus ora ketang siji apabila mampu. Lah nek ora mampu kepriwe ya nyembelih sapi tulisane masako wis alhamdulillah. Niku mun sae sangat dadi dawuh Mbak Kanjeng Nabi ne walimatul ursi nikahan niku minimal kon nyembelih wedhus cacahe setunggal ya syukur-syukur papat syukur-syukur lima. Allahumma niku napa paling utama napa walimatul ursi. Gawe acarane hukume sunat tapi jeneng diundang walimatul ursi walimahan kon daharan walimahan kok ursi nikah niku hukume wajib. Tapi nek khitan ya sunah. Walimatul khitan, walimatul adhar, walimatul a'dzar, walimatul i'dzar, walimatul khitan niku anak disunat kan pun dangu niki. Dek Abbas sunate pun dangu. Lah niki nembe wonten acara punika jenengan kan rawuh nderek makan. Apa maning? Walimatul wiladah, makan dalam rangka anak lahir. Anak lahir niki srene pun tanpa penyembelihan ya makan mawon cekap. Mengko penyembelihane wonten malih walimatul aqiqah. Walimatul aqiqah nyembelih anak lanang wedhuse loro, anak wadon wedhuse siji. Lah nek anak wadon kopine siji bae. Ora ngopi, yo ngopi dong, ora ngopi men kok ireng-ireng. Pun, kohwah, ngaten nggih, kohwah. Kopi panas, kohwah jahanam, ngaten niku. Insyaallah. Ya Mas nggih, halo. Napa malih? Ibu nembe ndamel griya, rampung bangun omah, boyongan bulan Sura kena ya kena bae. Apike bulan apa? Apike bulan Sadran. Bulan besar, boyongan nganggoni omah. Apik maning undang nyong, lebih apik maning. Ya kon teka kon makan jenenge walimatul waqirah, teka kon makan. Dadi ngapunten nggih, daharan kados niku programe Pak Prabowo sing ngarane makan bergizi gratis. MBG nggih Pak. MBG bergizi gratis. Yo jane mergawati wis gawe sapet mbiyen. Lah wau walimatul ursi makan. Walimahan ya makan. Intine walimahan ya makan atas rasa syukur, tahaddus bin nikmah. Walimatul khitan isine makan.
walimatul wiladah anak lahiran makan, walimatul aqiqah keka bocah makan, walimatul waqiroh makan, walimatul ma'adabah niku napa tanpa sebab ya kumpul-kumpul baik ayo engko pada makan-mangan nanggonku wis nyembelih wedhus wis nyembelih bebek wis gawe rica-rica basur acarane apa ya lah acarane kumpul-kumpul makan intinya ya kumpul-kumpul makan menikmati barang halal kan ngaten oh nggih niku jenenge walimatul ma'dabah tanpa napa sebab inti makan mulane kula mboten kepengin ngelek-ngelek program-programe Pak Presiden anane kula mung kepengin ndongakaken muga-muga MBG husnul khotimah lho temenan kok yuk muga-muga apa Bu MBG husnul nyongkon ngelek-ngelek emoh tur wegah tapi ndongakaken mugi-mugi napa program-program napa mawon saking pemerintah ya muga-muga khususe MBG ya husnul khotimah Allahumma nggih kok lah nggih wong Allahumma amin nggih Bu nggih pun nampa MBG napa dereng dereng alhamdulillah Bu terus malih wong niku diarani apik mergane wong sing apiki kula jenengan sing mengecapke wong apik mergane wong niku dereng ngerti eleke kula jenengan wong niku diarani eman dermawan sakha wonge eman banget wonge napa nggih sultan banget, pewean banget. Kenapa? Kayak wonge apikan, pewean banget, suka memberi tangannya enteng al-yadul ulya khairun min yadi sufla, entengan banget tangannya apik nang dhuwur bae tangannya seneng aweh. Mergane wong niku sing ngarani kula jenengan eman urung dituduhaken medhite kula jenengan. Tuh. Kita mungkin Bu. Mula ngapunten ngendikanipun Ibnu Athaillah As-Sakandari. Beliau dawuh apik kula jenengan niki mergane wong liya dereng ngerti eleke kula jenengan. Kula jenengan dihormati wong mergane wong sing hormati urung ngerti kekurangan kula jenengan. Berarti napa? Kula jenengan ora pareng sombong, ora pareng gumedhe. Kenapa? Apik mulyane kula jenengan niki gara-gara Allah nutupi keelekan kekirangan kula jenengan. Mula kula jenengan nek salat duduk di antara dua sujud dongane apa yuk? Rabbighfirli warhamni wajburni. Napa yuk? Wajburni saking kalimah al-jabbar. Maha menutup, maha nambal kekirangan kula jenengan. Dadi kula jenengan salat kadang kala ngumak-umik tok maknane apa mbuh. Sing penting dilakoni wis bubar. Jadi wajburni. Lah berarti napa? Kula jenengan nyuwun kali Allah wajburni kon ditutup kon ditambal. Saking napa? Ngalap barokahipun al-jabbar. Allah yang maha menutup kekurangan kula jenengan, Allah yang maha nambal mboten saenan kula jenengan. Dawuhipun Gus Qayyum Lasem beliau dawuh wong nek lagi sholat kemudian kelingan donga niki kira-kira utang kok ketone ora lunas utang kayong berlobang terus ora nutup duwe hajat ora kabul sing diwaca napa niku wajburni diwaca ping 70 aja ambekan insyaallah gledak Pak napa insyaallah napa yuk geledak. Dan dewe ngoten. Rabbighfirli warhamni wajburni. Pada kalimat wajburni kon ngempet napas, ya ora suwe kok Pak. Ora suwe 70 digawe setengah detik berarti 35 detik. Lah kula jenengan nahan semenit tesih saged. Wajburni. Insyaallah tesih saged enggali gelem apa? Kan kaya niku nggih yuk. Nah, coba niki. Terus malih niku wiridane wajburni Allah ingkang maha nutup tur nambal kekirangan keelekan kula jenengan wiridane wajburni ping 70 karo nahan niki terus malih masulen dalem niku secara kebatinan nggih dan niki sing secara fisik napa kula duwe penyakit sirah nut-nutan terus nggih sirah kaya meledak-meledak kaya pecah-pecah. Berarti sing diwaca Quran 1 ayat. Ijazah saking Gus Qayyum.
Quran satu ayat sirah pating grengep lara banget untune lara munggah sirah niku kon diwaca satu ayat sepetil banget. Idas sama unsyaqqat, apabila langit terbelah disebul teng tangan disab teng sirah. Insyaallah diwaca ora usah kakeh, cukup idas sama unsyaqqat, idas sama unsyaqqat ping 1000. Ping birayu ping 1000 insya Allah. Niku sing nomor kalih urusane karo penyakit jasad, penyakit jasmani. Nomor napa malih? Duwe hajat ora kabul-kabul ben Allah oli paring ora eman-eman. Allah oli paring ora eman-eman, ora suprit secuil tapi brak-bruk. Niku sing diwaca napa? Sing wonten ayat kalimate bi ghairi hisab. Bi ghairi hisab. Bi ghairi hisab. Bi ghairi wallahu yarzuqu napa? Wallahu yarzuqu may yasha'u bi ghairi hisab. Yarzuqu may yasha'u bi ghairi hisab. Niku ayat sepisan sepetil diwaca. Wallahu yarzuqu may yasha'u bi ghairi hisab, bi ghairi hisab, bi ghairi hisab. Niku diwaca bolan-balen kula jenengan duwe hajat ora kabul-kabul, duwe kepenginan ora kabul. Insyaallah piyantun mergawati kan ndongane mantep banget nggih Bu. Ya Allah, anak kula pada mondok, muga-muga rampung mondok pada dadi nabi. Tuh ngaku dhuwur banget nih, njaluk anake kon pada dadi nabi. Ampun kok yuk. Sing utama 2026, sing utama tahun-tahun kaya niki niku sing penting dongane telu. Ya Allah, anake kula gelem ngaji sae sanget, anak kula pada nang TPQ sae sanget, anak kula pada gelem sinau bahasa krama siki kan basa Indonesia tok. Lha kula jeneng lho ngapunten ditonton nih misalnya TikTok sing Kiai Anwar Zaid, Kiai Anwar Zaid, Romo Kiai Anwar Zaid niku nek ngundang-undang bocah cilikan niku kan rata-rata ya Allah geduga ora basa karo kiai. Lah piye? Lho karo kiai ku piye? Lho ngaten lho, bocah jarang teyeng bahasa cara bahasa ramane nyong bocah pada ngak-nguk. Niku Pak, bocahe ngak-nguk ora bisa bahasa. Lha karo wong tua anu kepriwe? Wong tua anu kepriwe? Pripun niku pun mboten saged. Sing penting siji anak-anak pada gelem ngaji setunggal ndonga nyang Allah taala. Ya Allah anak kula sing pada ngaji alhamdulillah setunggal pangeran. Muga-muga jenengan dadosaken anak kula kaya Dek Abbas Amaluddin yang pertama napa diparingi dados laris sing nyekeli salat 5 wektune. Sae salate, nomor loro sae akhlake, sing nomor telu jaga perkara halal harame. Pun tiga niku urusan dadak muluk-muluk kepengin dadi wali. Ya Allah anake kula muga-muga pada dadi wali murid. Lah nggih hari ini kan masyaallah Mbah Yai nang TikTok niku wong kok gampang temen diarani wali. Model gondrong mabur wali. Dibakar ora pasah wali, dibacok ora mempan wali. Lho ngapunten, mung ngasal jaduk, mung ngasal sekti, tukang sihir, tukang santet nggih kathah. Biyen wonten tiyang nyantet Mbah Kanjeng Nabi. Napa nate? Asmanipun Labid bin Aqsam. Niku nyantet Kanjeng Nabi. Mediane karo apa? Nyantet ana mediane nganggo rambut. Mulane kula matur masyarakat Nusa Gebang sing rambute gondrong-gondrong ngati-ati. Sing rambutnya gondrong hati. Kenapa? Wong gondrong rawan santai Pak. Lah ini tak cukur ora pati dawa. Mone kan mandan dawa geger. Tak cukur men ora pati rawan. Termasuk pun Gus Koy Mbak Romo Kiai Munif Zuhri, geri Kesumon Demak. Wong apal jenenge Ashabul Kahfi insyaallah mandan angel kon kenang sihir. Apal jenenge 7 pemuda lan setunggal segawonipun totale 8 jeneng insyaallah mandan angel kon kenang sihir. 7 pemuda Ashabul Kahfi sak segawone iku bahasa Inggrisnya the asu. Men mudeng lho Pak, segawon bokoranu. Siji maksalmina, loro tamlikha, 3 martunis, 4 nainunis, 5 dunawanis, 6 sarobunis, 7 falyastaqyunis asune kitmir. Sinten Bu? Kitmir. Apale mung asune tok.
Dadi mongko kondur kali bapak takoni ngaji karo Mas Zulin oleh apa? Oli Kitmir. Kitmir siapa? Jenenge asu. Ngaji oleh asu, Pak. Itu piye? 7 pemuda sega woni. Sinten mawon? Maksalmina, Tamlikh, Martunis, Nainunis, Dunawani, Sorobunis, Waliyastaqyunis, 7 segawonipun arane Kitmir. Beliau Mbah Yai Munif Suri dawuh, wong kok apal 7 pemuda sasegawone Ashabul Kahfi, insyaallah diparingi angel kon kenang santet, syarate santete ora landhep. Syarate santete ora landhep. Akhirnya nopo Mbah Kanjeng Nabi? Oh berarti Kanjeng Nabi niku lemah. Lah ngopo? Lho kena santet? Mboten, Pak. Mboten kados niku. Nabi nate pernah kena santet bukan karena lemah. Allah niku dadi backingane, dekengane pusat. Allah niku dekengan kagem Kanjeng Nabi. Kalimatnya napa? Wallahu ya'simuka minan nas. Allah niku napa? Dekengi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi terbebas dari kejahatan manusia. Tercover dari sedaya kejahatan manusia. Wallahu ya'simuka minan nas. Lho kok kenging santet niku pelajaran nggih kula jenengan. Napa? Barokah kados niku Allah ngutus malaikat supaya dandani, supaya ngresiki mudhun sing arane al-muawwidzatain, 2 obat nggih niku obate santet, falak karo annas. Totale 11 ikatan rambut, mudhun 11 ayat. Kan ngoten niku 5 karo 6 ayat, totale 11 ayat. Al-muawwidzatain 2 obat, falak karo annas. Mulane sing mempeng badhe salat falak annas mempeng. Tahlil ana falak ana annas ya ana kulhu ning tauhid. Amin Allahumma. Ngoten nggih niku penting kula utarakan, kula matur. Akhire insyaallah mung modal sekti, ngapunten kathah wong sekti dicekel maling ben ora kewenangan mlebu maring sawah. Ajiane arane welut putih. Kula wonten pengen apa ora? Maring konku nggawa gula kopi. Tak paringi ajian welut putih. Wonten ning kula mboten praktek. Mboten buka praktek. Sedaya niku ilmu-ilmu kados niku mung jaduk mung sekti, mbiyen-mbiyen gudange. Mbiyen tirakate kuat, sing irengan ya tirakate kuat, sing riyadhatun nafsi Mbah Yai tirakate nggih kuat. Kados kula mas-mas niki Abu Nawas nggih tirakate kuat nggih Mas, melek wengi nonton bal-balan nggih. Mung modal ora turu nonton bal-balan karo dolanane HP setan gepeng. Niku kok HP niku Pak. Masyaallah niki napa riyadhatun nafsi, melatih diri kon nyenengi sesuatu sing ora disenengi. Contohnya napa? Kencot niku ora seneng, ora enak. Tapi setelah mengajarkan dilatih awake kon ora kaget saka barang kencot. Napa? Oh Ramadan dilatih. Oh bahkan Kanjeng Nabi Senin Kemis dilatih. Atau mungkin madang ana sing diilari, apa sing dadi kesenengane diilari, senenge mangan bakso, oh ngilari sing ana nyawane. Contohnya napa? Mbah Nabi Idris alaihi salam puasane billah roh ngilari dahar sing ana nyawane. Niku puasa Nabi Idris dilakoni karo kula jenengan 40 dina ana sing kaya niku. 40 dina si model apa? Tiru Mbah Nabi Musa. Mulane teng Mafatihul Ghaib Imam Razi. Kalimatnya napa? Apa bedane Mbah Nabi Musa nampa Taurat karo Mbah Kanjeng Nabi nampa salat? Bedane apa? Nek Nabi Musa nampa Taurat niku ngenteni 40 malam, arba'ina laila, 40 malam. Jadi nek ana piyantun mergawati tirakat kok 40 dina. Wingi misale surah 30 genepe 10 dina. 20 besar takkan 30 surah. Ngilari sega wonten. Ngilari sing woing dami wau sega wonten. Ya ora mangan sega, ora mangan abug-abug. Beras ketan kok yuk. Ora mangan ini itu sing isine modele kaya niku, ora mangan beras ketan-ketan ireng, ora mangan bubur sing ana beras ketane. Niku wonten 40 hari. Kenapa? Nderek kali Mbah Nabi Musa arba'ina laila, 40 malam ngenteni ngentosi teng Bukit Tursina. Dadi nampa Taurat Mbah Nabi Musa itu menunggu 40 malam. Dadi ini tirakate wong Jawa 40 dina, ya wonten sanade kepada Mbah Nabi Musa alaihi salam. Puasa ki 40 dina, puasa ki 40 wengi, puasa ki 40 dina, 40 wengi, Mbah Nabi Musa. Lah nek Mbah Kanjeng Nabi Muhammad niku lailan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan.
setitik sangka wektu bengi, ora sewengi. Nek sewengi apa? Nek sewengi wayangan. Mulai jam 8 bubar subuh. Ning kula weling ya dalang-dalang subuh ya mandeg. Syukur-syukur dirampung aja bubar jam 6. Subuhane kepriwe. Nah niku lha iya termasuk sing menyebabna badalang barokah, kerja wengi barokah. Napa? Al harokah barokah. Obahing awak dadi tekane barokah ning kudu ana batese. Apa batese? Dibatesi waktu salat. Lho niku dibatesi waktu salat. Dalang tekan esuk iya, tapi wayahe adzan bubar. Dalang tekan esuk ayo, tapi wayahe adzan bubar. Aja kan adzan iso dung tak dung ya. Niku nggih, niku nabrak waktu salat. Apa maning? Sing menyebabkan awak barokah obahe setelah waktu salat nomor loro adalah wa khuliqal insanu dhaifan. Awak kula jenengan niki ringkih. Kula niki estu Bu, bocah ta sing nom tapi gampang masuk angin. Kula niki sektine tok keton, gondronge tok sing keton. Tapi hasilnya napa? Gampang masuk angin. Ngaji teng Mergawati ora pati adem, tapi ngaji teng daerah Batur, daerah Dieng, gunung mrika, Wonosobo munggah Banjarnegara niku Dieng, insyaallah Bali langsung kerokan. Bali langsung apa yuk? Langsung kerokan. Masyaallah awake ringkih. Ibu-ibu mbak-mbak kok kepengin duwe putra, duwe anak. Wong kerja nang pembangkit listrik tenaga nuklir, reaktor nuklir. Kon jenengan wong wadon urung duwe momongan nek bisa ya ngilari menghindari lingkungan area sing ana radiasi nuklir. Niku pengaruh karo kandungan. Napa malih kepengin duwe anak, pengin duwe momongan ngindari apa maning? Ngindari sing mambu-mambu anak wulu kucing. Lho, wulu kucing. Wulu kucing, wulu ning asu niku termasuk damel sing ngarane virus tokso. Gara-gara napa? Wulu sing tiba nang bantal dihirup. Lho niki pengaruh. Mboten nyalana kucing wong nyong ya seneng karo kucing. Nyong ora ngingu kucing tapi nek ana kucing tak balangi cung 1000. Kucingnya tuh kucing garong kok Bu. Masyaallah. Sing nomor loro sing dibatasi adalah siji waktu salat, nomor loro awak ringkih. Sing nomor telu dibatasi etika. Lho niki. Jenengan sugih tokone gede aja nyaingi dodolane wong ora duwe. Jenengan wis buka toko gede sebelah kadangkala modale adol gorengan misale adol gorengan karo utang-utang ana rezeki yang go urip dina-dina, lah sing sugih kan ana rezeki nggo sangu sugih. Lah sing sebelah ana rezeki nggo sangu urip dina-dina aja nyaingi dodolane sing sebelah. Aja nyaingi dodolane wong ora duwe. Udu perkara halal haram, perkarane pantes apa ora. Niku juga penting. Niku menyebabkan barokah usaha, barokah obahing awak. Al harokah barokah. Satu al harokah barokah. Sing nomor loro menghadapi ekonomi kados niki ben tetep diparingi kuat kali Allah. Sing nomor loro adalah ora aja gampang seneng gresula. Kula nggawa duit 10.000, mangkat maring sugihan, balik oleh apa sing ora? Ya ora ketang jajan rong werna. Siji cimol. 3.000 uli, berarti 10.000 esi bisa telu lah paling ora jajan tuh esi bisa. Cimol 3.000, cilok 3.000, siji maning apa pentol. Telu 4.000 berarti telu papat 10.000. Is duit 10.000 diubengna esi bisa jajan macem-macem ora ketang 3.000-an. Lho 10.000. Tapi ning daerah mereka misal ora sado-ado Arab. Ora sado-ado tapi teng
teng Arab niku regane bakso paling murah 15 rial. 1 rial niku 4.500, taruhlah kata 4.500. Soalnya munggah mudhun ana sing 4 itu 5, kadang kala 4.600, iki 4.500 sak rial. Berarti 15 ping 4.500. Akeh napa akeh? Akeh. Bakso kopi semangkok bisa 100 bahkan punjul kathah. Tapi nek jenengan dolan maring Mergawati, duit 5.000, duit 7.000 wis oli bakso. Ora ketang bakso gandum rasa Royco, bakso ayam, bakso pentol. Si bisa menikmati gurihe bakso. Berarti nek nang Arab ana wong miskin Mas, nggih wonten nggih kathah. Kebijakan pemerintah Arab napa? Jenengan pun mawon tiyang kau buka toko teng daerah Mekah Madinah, hukumnya wajib untuk merekrut 1 orang asal Mekah Madinah, asli penduduk asli meriku. Berarti nopo? Dalam rangka kebijakan mengurangi pengangguran. Berarti Indonesia nggih wonten pengangguran, teng Timur Tengah kondange minyak melimpah, niku nggih kathah pengangguran, sampai kapanpun tetap kedah wonten wong fakir miskin. Innama shadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Sing nampa zakat niku fakir miskin, berarti zakat tetap ana nggo wong fakir miskin sampai kapan? Sampai tekan dina kiamat tetep ana wong fakir miskin. Mergane mengko nek wis kiamat ora ana wong gelem nampa zakat, wonge sugih kabeh wis ora gelem nampa BLT, wis ora gelem nampa MBG, wis ora gelem nambah PKH, wis ora gelem nambah ini THR dan tunjangan hari raya ketunjang-tunjang. Sedaya ora gelem. Kenapa? Wonge sugih kabeh. Kena zakat ditambah moh nyong sugih kok nambah zakat. Sorry temen, harga diri. Lah wonge sugih kabeh. Wonge sugih kabeh. Termasuk nih ana pengemis. Ana apa yuk? Wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Wong fakir miskin lebih dari itu tukang ngemis. Usahakan piyantun Mergawati aja ana sing dadi pengemis. Lho, ngudi malah akeh. Lagi ngomong aja ana malah jare jawabannya akeh. Tapi nek ana wong jaluk-jaluk, mereka punya hak diparingi. Islam ngawal aja jaluk-jaluk aja ngemis-ngemis. Tapi nek anak wong jaluk-jaluk kon diparingi karena wong ngemis punya hak diparingi. Ngemis nggo madang. Walaupun cara mbak Kanjeng Nabi wong niku katone mencurigakan. Rampung ngemis cekel remote tutut mlebu mobil. Walaupun mencurigakan. Dadi ana wong jaluk-jaluk. Ibu-ibu nih, ana wong jaluk-jaluk ya ora ketang rosake kok yuk 100.000 wis alhamdulillah. Ini kon 100.000 ndole ilang loro kok yuk 1000. Tapi mereka wong ngemis duwe hak. Walaupun Islam ngendika aja dadi pengemis, aja jaluk-jaluk, tapi Quran memberikan posisi wong ngemis niku duwe hak diparingi. Ngaten Ibu nggih, jaluk-jaluk apa meneh kok jaluk-jaluk nggo madang, jaluk-jaluk nggo mangan. Ya mulane sampai Kanjeng Nabi dawuh walaupun wonge mencurigakan. Lho ki nggo jaluk ngemis nggo madang apa nggo ngapa nggih? Ngemis anu nggo sugih apa nggo priwe nggih? Kan wonten cerita nggih yuk. Ketone ngemis tapi rampung ngemis oli duit sedina 500.000. Sedina 300, dadi ngemis malah nggo nyicil mobil, Pak. Angel banget mbok nyicil napa ngemis nggo nyicil mobil. Lah hari ini wis akeh. Ketone orangnya nggak batok, ketone orang jaluk-jaluk nggak wakandi. Modalnya siji HP live TikTok. Ayo give topi tak pendung bojone nyong. Loh, give topi ayo. Topi 1 mendung bojo, topi 2 nutuk bojo, topi 3 mateni. Ini berarti napa? Pengemis berkedok online, berkedok topi, jaluk-jaluk tapi ono sing direndahkan, jaluk-jaluk tapi ono sing di napa nggih ini. Kalau karya monggo, bukan minta-minta. Bukan minta-minta, itu kan ini fokusnya minta, tapi nek karya monggo jenengan grup Abu Nawas live TikTok mboten napa-napa.
Kenapa? Karya. Jenengan tidak minta-minta. Perkara ana wong nyawer kan beda. Ana wong nyawer memberi hadiah beda. Tapi ini memang jaluk-jaluk, ayo topi satu nutuk, topi loro nutuk pindo, topi telu nutuk pindo. Nah, berarti ngerusak awak. Tapi kalau karya silakan. Karya monggo ana wong awe hadiah. Allahumma. Jadi ini walaupun Islam mengajarkan aja jadi pengemis, tapi Islam memberikan posisi pengemis punya hak untuk diparingi. Wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Wal mahrum napa? Pengemis jaluk. Jadi wong kana-kana sing ngemis nggih kathah, wong timur tengah sing jaluk uripe rekasa nggih pirang. Kok ora ana zakat tekan dina kiamat wonge sugih kabeh. Mugi-mugi wonge sugih kabeh Allahumma. Ya gitu Bu, Masya Allah. Sing nomor 3, sawise ajang Rasulullah nomor 3, dongakna para pejabat. Dongakna para pejabat, dongakna bupatine, ora ketang PLT. Dongakna camate, dongakna menteri-menterine. Dadi omong-somong nang media sing ditata aja malah gawe panase publik. Menteri-menteri oleh maring kebijakan, omong-omongan, keputusan apa ke pernyataan ya sing gawe ademe masyarakat, orang malah gawe panase masyarakat. Niku nggih Bu, mulane jenengan ndonga nggo pejabat. Mbun nate napa dereng ndonga nggo Pak Lurah? Mbun nate napa dereng? Ya Allah mugi-mugi Pak Lurah sehat. Ya Allah mugi-mugi Pak Lurah murah rezeki, bisa momong wong sadesa, makmur sedaya, barokah sedaya, ale momong diparingi kuat, amanah, selamat. Mbun napa dereng? Dereng. Lan jeneng ning ndonga nggo lurah kepriwe dongane? Ya Allah muga-muga lurah terkutuk atine nyoba bisa nambah BLT ya Allah. Tadi kuwi ndonga ben nambah bantuan. Iki nomor 3, dongakna pejabat. Dongakna para pemimpin, dongakna para penggede, dongakna para piyantun agung ben terketuk atine nampa hidayah saking Gusti Allah menghadapi rega sing mundak-mundak sangsaya mundak niki Mbah Kanjeng Nabi mawon mboten kersa ngudun ngundakna rega. Kenapa? Yang punya kewenangan ngundak muduna rega niku Gusti Allah. Innallaha huwal musair. Allah yang punya hak naik turunkan harga. Barokah Allah sing punya hak kados niku. Allah arep memberikan kebijakan dilala kulun jenengan rega mundhak kabeh, tapi Allah sing menentukan dilala diparingi kepenak tetap saged tumbas. Kenapa? Allah sing memberi keputusan, Allah yang berkehendak ngundak nguduna rega, tapi Allah sing berkehendak ya Allah tanggung jawab. Mbok regane larang pira kaya pira, kulun jenengan tetap diparingi kepenak tumbas, gampang tumbas. Biyen pertama 2.500 mundak 4.500 mundak 8.000 mundak 10 mundak 12 mundak 15 iki 16.250 mbok 20 lah terserah sing penting kulun jenengan mujadah nyuwun kali Allah sedekah nyuwun kali Allah diparingi gampang rezekine saged tumbas Allahumma nyuwun. Dadi demo nyang Gusti Allah nang dhuwur sajatan nyuwun kali Allah diparingi murah rezeki barokah Allahumma ya Rabbal. Sareng Mas sholawatan bintang barokah mergawati. Maulaya sholli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Maulaya sholli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Wa nilamdah Muhammad wa Abu Bakrin Siddiq khira siddiqi siddiqi sayyidil khulafa narju min fadlil maulana imalana bisifa. Maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya Rabbi nabiyikal mujtaba. Wa nilam da' Muhammad Umar ibn
ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيرات نرجو من فضل المولى حصل به حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومستك تعافى نرجو من فضل المولى اقضي هوائجنا يا صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد غرم العلي حيدارا سحر النبي الوالي وسيد شرفا نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى مصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير نذير وسراج الله البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه kampraka puspada ngambang ing banyune waktu item iku kelem sak mestine nanging bakal ana gabus padha kelem waktu item dikon kelem ora gelem salatullahi mala حتى ya wajib ala ahmad ghairi man وجب النجاة salatullahi mala كواكب على مدى غير ما ركب النجاة lanang macak wadon nuli sawalike aduh bapak ibu kula emutake wirang ilang nurut dalan kaya kewan lan sing ora melu edan ra keduman salat الله ما لها كواكب على مدى غير غير ما ركب النجاة صلاة الله ما كواكب على مدى غير ما
Rasulullah Muhammad. Ngaten nggih, 3 menghadapi era kados niki napa-napa mundhak. Lho, kenang apa Kanjeng Nabi mboten nguduna rega? Nang mergawate kan karepe sing apa-apa murah nggih Bu nggih. Beras mudun. Karepe yuk, karepe bakso ya aja larang karepe. Bakso napa mawon sing murah, mie ayam sing murah sedaya karepe, sing tuku karepe murah. Tapi sing bakule karepe kaya niku. Biyen pun nate diprotes kali sahabat nyuwun kali Nabi, tulung jeung Nabi lah niki rega-rega ben mudun kula tumbas napa-napa kayong jan mahal sedaya. Jeung Nabi dawuh mo wong ngudun-ngudun. Kenapa jeneng Nabi boten purun? Gini ku wau. Nek mudun ya ana sing terzalimi, nek mundak ya ana sing tersakiti. Contohnya napa wau? Misale kok beras 15.000 nggih Bu nggih. Sekilo nggih. Lah siki umpamane anak kebijakan harga beras turun sekilo 5.000. Sing tuku tukang nempur seneng banget tapi petani semaput. Ora sumbut karo pupuke ngaten nggih. Sami kali sayur. Lho nggih kula wingi ngaji teng Temanggung Ngadirejo, daerah Pringapus, Candi Pringapus niku. Pas niku acara Pringapus candinipun niku matur niki nek harga cabe nanti niku Pak, cabe sing macam-macam mengene Bu, ana sing sekilo mbiyen 70 seneng, ana mudhun maning sekilo 50 seneng. Sami kali kula jenengan tuku Lombok digawe larang petani bunga. Tuku Lombok digawe sekilo 15.000. Petani sing sing tuku seneng, tapi nek napa-napa larang ya petani sing seneng, sing tuku sing susah napa-napa. Berarti napa? Regane mundak ya ana sing tordolimi, regane mudun ya ana sing tordol. Mulon jeung Nabi mboten purun ngundak nguduna rega karena yang punya kebijakan ngundak nguduna rega niku Gusti Allah. Barokah napa? Barokah mbok larang kaya ngapa nek Allah sing paring, Allah sing damel, nyatane mbok larang-larang Allah tesi saged tumbas. Udut jare larang tapi nyatane sedene rong bungkul sih Pak. Nggih napa nggih? Oleh kesukden lo sik larang kabeh tapi udute banter. Berarti nopo Allah paring kemampuan saged tumbas. Niku lho Pak. Ketone napa-napa larang tapi barang dilakoni ya ana bae dalane, ana bae dalan rezekine nyatane ya saged tumbas. Mbok kepriwe carane oleh obah oleh pola keringetan medal al harokah barokah. Obahe awak dadi napa yuk tekane barokah. Allahumma niku pelajaran king Kanjeng Nabi. Terus matur ngapunten. De Abbas ibune asmane Bu Jariyah, bapakipun asmane pun Pak Mukhlisin kali Ibu Jariyah. Niki dongane kan wonten, semoga menjadi anak yang saleh, yang beriman dan bertakwa. Bener, karena modal pertama adalah iman. Termasuk wali-wali niku modal pertama wajib iman. Mung jaduk sekti, Labid bin Asom sekti, penyihir-penyihir Fir'aun sekti-sekti. Tongkat bisa dadi ula. Jenengan sakit Mas, tongkat bisa dadi ula. Bisa didol nggo tuku ula. Pinter Mas. Lho, Amerika ning jan hebat. Wong enyong jebule ya. Bolo. Bolo dhewe. Wong ngenten iki. Lho, tongkat didol nggo tuku ula. Nyatane nggih, masyaallah. Syarat wali, kekasih Allah. Wali niku syaratnya minimal sekawan. Ngene di Abbas ben dadi kekasih Allah ditresnani kali pangeran niku 4 hal. Siji wajib iman. Wali mung sekti mung kondang jaduk ora iman ya ora kategori wali, ya mung jaduk sekti mawon. Nomor 2 ibadah. Nomor 2 niku napa? Ibadah. Ibadahe wali beda karo ibadahe kula jenengan. Sunah-sunah mempeng. 5 waktu ini cetak-cetak tapi sunah-sunah juga mempeng. Contohnya sinten? Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku nirakati Jam'iyah Nahdlatul Ulama niku uli nirakati salat hajat mung 2 rakaat. Mung 2 rakaat kok yuk insyaallah mergawati enteng nglakoni salat mung 2 rakaat. Rakaat pertama sing diwaca Al-Kahfi ping 40 ji.
Rakaat kepindho sing diwaca At-Taubah ping 40 ji. Saged napa saged? Saged ditinggal turu. Lho nggih kok At-Taubah ping 40 ji, Al-Kahfi kok ping 40 siji, Al-Kahfi 110 ayat kok. Taubah 129 ayat kok bola-bali ping 40 siji. Si manten endeng napa wonten? Wonten. Sinten? Asmanipun Fudail bin Iyad. Niku waune perampok, Pak. Waune tukang begal. Ya kaya Mbak Kali Jogo waune Branda Lokajaya. Ngaji mempeng kali Mbah Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim 3 tahun atine sing atos kon dremuk ben lembut, ben empuk. Sinten? Mbah Sunan Kalijaga waunipun Branda Lokajaya. Sami kali Fudail bin Iyad mune perampok, tukang begal. Begitu iman yang ngungkuli kulon jenengan, begitu Islam yang ngungkuli kulon jenengan sing Islam kawit lahir. 5 waktu ini mempeng bar salat Isya, Fudail bin Iyad punya amalan. Apa amalannya? Deres 1 ayat. Jadi mung deres seayat. Beda karo masyarakat mergawati. Boleh iki wajah-wajah alin deres kabeh kok, Bu. Lu temenan ujung nang jaba kae. Nggih, sing lagi ngopi-ngopi nang jaba karo mangan gethuk. Apa yuk? Oh, gembus. Nah, kula seneng nek ngaji karo mangan-mangan. Lho kula seneng, kula mboten kepengin ngaji ora perlu metendang-metendang, ora perlu kula mboten kepengin ngaji kok ndlohong kabeh, kula mboten kepengin. Ngaji karo mangan, sementing ora kanda-kanda drewek ngenten nggih. Nek ngaji karo mangan karo medang kula menyarankan. Dewe wong bocah ora jelas kok dikrungokna temen kok. Kaya niku mawon dadi pada gelem nggih rawuh medang-medang makan-makan karo lenggah-lenggah selawatan alhamdulillah nggih. Kula seneng nek ngaji karo mangan karo medang niki lho. Dadi nggih. Ora ngantuk karo gayem mangan gembus. Karo gayem mangan apa yuk? Menikmati panganan-panganan nggih Allahumma. Nggih walimahan mulane kudu mangan-mangan ora ketanggawa dewek. Jenenge walimahan yo makan. Wala cara walimahan makan bae. Walimatul ursul lebih utama makan. Khitan sunnah monggo dilampahi muga-muga hajatipun Pak Mukhlisin, hajatipun Bu Jarian nambahi barokah. Nomor 2 ibadah mempeng de Abbas. Jenenge pimpun saya sangat Abbas. Wonten lare didongani karo Mbah Kanjeng Nabi asmanipun Ibnu Abbas. Abbas, masyaallah niku didongani karo Kanjeng Nabi. Lare alit wekdal niku disentuh dadanipun Ibnu Abbas kali Mbah Kanjeng Nabi, dadane nyentuh, tangane nyentuh dada Ibnu Abbas, tapi sejuk tangan Nabi tembus teng gegeripun Ibnu Abbas. Kita bisa membayangkan betapa sejuk tangan astanipun Kanjeng Nabi. Wong sentuh dadane kok ademe tekan tembus geger dingin tangan Kanjeng Nabi niku nembe mbayangna tok pun masyaallah. Niku Kanjeng Nabi niku napa nggih? Khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Kulun jenengan ayo niru Nabi, ayo, tapi ora kabeh bisa kita tiru. Ana pengecualian. Contohnya apa, Pak? Contohnya kayak niki. Ora kena ditiru karo Dik Abbas, ora kena ditiru karo Dik Ulin barang. Dik Ulin. Lah nek Mbah Yai bingung ajeng arep ngundang sapa. Ki ngundange Pak wong urung tua. Nggih, ngundangnya siapa ya? Dek bae Mbah, Dek mawon. Oh kaya niku nggih. Dek. Dek. Serapa apalah undang Om ya. Mosok kakek-kakek ngundange Om. Dek ngoten niku. Lah masyaallah. Bu. Dadi lare-lare sami didongani ditirakati kaya Mbah Ibnu Abbas, ditirakati karo Kanjeng Nabi, didongani karo Kanjeng Nabi. Hebat Ibnu Abbas. Lha di Abbas niki Ibnu Abbas niku sampai kagungan dawuh ngaten, aku salate banter. Kenapa Ibnu Abbas salate banter? Setan nembe arep nggoda, jebule setane wis napa le dandan wis rampung nembe arep nggoda. Niku Ibnu Abbas dhewe kaya salatku banter, tapi walaupun banter rukun-rukunnya kecekel, Fatihah bener, walaupun salatnya banter.
Beliau Ibnu Abbas salate banter, dadi nek ana masyarakat mergawati kok salate cengkang cengki pledang-pleding cengkang cengki. Salate banter, yo berarti nderek mazhab Ibnu Abbas. Salate banter. Kenapa salate banter? Merga nek setan nambah arep nggoda jebule salate wis rampung. Wis rampung ya niku, Pak. Tapi tulung aja ditiru. Mergane beda, Pak. Beda walaupun salate beliau banter, kecekel rukun-rukune mateng tumaknina sedaya, Fatihah bener lah kulon jenengan. Fatihah mawon di ringkes kok. Ini dolen, amin. Langsung diringkes kok, Pak. Nggih, walaupun orang mulane nyontok Ibnu Abbas wis kangelan. Nyontok Mbak Umar niku mbiyen nate dibunuh. Dadi kapundhut Mbah Sayyidina Umar sing piyantune gedhe dhuwur sekti ini kok. Niku mawon napa? Dibunuh nalika ngimami salat subuh. Ning mergawati ora perlu imam-imam masjid dikawal polisi, ora perlu wong aman. Tapi nek mriko Masjidil Haram badhe rawuh, imam-imam Masjidil Haram dikawal. Kanan kiri kawal. Kenapa? Proses pembunuhan imam-imam besar Masjidil Haram bola-bali. Ora mung mateni para imam, mencuri jasad Kanjeng. Nah, niku nate proses tragedi pencurian, percobaan pencurian jasad Kanjeng Nabi niku nate. Jajane ya ditiru karo masyarakat mergawati nyolong jasad. Udah nyolong jasad deh, nyolong tali poconge. Nek mati nih, apa kayak Pak? Lo gue. Lo gue. Titi rondani ya, ditudukna kentong men ya Pak nggih, tutudukna kentong men ora nyamper batire, tudukna kentong. Ini ku kaya niku mencuri napa? Tali goci sisan wis beres ya Mas ya. Tali pocong. Lah niku mencuri jasad Kanjeng Nabi niki wonten biyen, Pak. Pembunuhan para imam lho bola bali. Mbah Sayyidina Umar dibunuh ketika sholat subuh. Siapa sing membunuh? Wong Yahudi. Abu Lu'lu' budak Persia niku mboten Islam, ora iman, tapi kok melu salat pura-pura api-api, melu barisan salat tapi mriki wis nyekel blati cilik. Dadi mriko takbir kene langsung mangkat maring ngarep ditunjleb Mbah Umar kantoko madya sirna. Dereng pejah kantoko ora eling, kantoko ora eling nek cantoko kuwe apa yuk kodhok. Kantoko ora eling madya tengah sirna mati, eling ora mati ora semaput. Luntak ludiro getihe mblara-mblara, sing tengah nyekel sing mateni, sing arep bingung, sing mburi tambah bingung. Sop paling mburi bingung geger priwe ge asire Mbah Umar situ napa dereng tesi wonten ambekane akhire diceluk karo salat. As-salatu ya Umar. Ana tembung kaya niku Mbah Umar tertati-tati menyat luntak ludirane bersimbah darah ngrambungna salat subuhe. Niku Mbah Sayyidina Umar dalam keadaan sekarat sing ngrambungna salate niku Sayyidina Umar. Lah nek Sayyidina Soma, Sayyidina Ulin, cobi niku pripun, Pak? Wis pokoke ajaman ning dipateni wong, ajaman ning ditunjel karo keris karo cundrikan apa tawon mudhun kang ternit. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bait. Wis kuweten mbok kuwatir dean nyonto Mbah Umar be kabotan, nyonto Ibnu Abbas be kabotan apa maneh kon nyonto Mbah Kanjeng Nabi. Kal yaqutu bainal hajar. Kanjeng Nabi niku seperti mutiara di antara watu kados kula jenengan kon nderek belajar niru mutiara. Tapi model seneng wis kersa rawuh selawatan muga-muga diangken dados umatipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbal. Nyonto Mbah Umar kangelan, nyonto Mbah Ali kangelan, nyonto Ibnu Abbas kangelan, nyonto Kanjeng Nabi monggo contoh, tapi ora kabeh kena dicontoh. Contone Kanjeng Nabi dahar ngunjuk seperti biasa, tapi laler ora wani menclok teng daharan unjukane Kanjeng Nabi. Laler apal, laler sikile sing sebelah kiwa niku nggawa kuman, nggawa bakteri. Mulane nek ana laler mlebu maring kopi aja tintas, curupna bae sisan, Pak. Loh, maksud lho nggih, dadi sikil sebelah kiri niku nggawa penyakit, sing sebelah tengen niku dadi obate. Netrale teng riku mulane ana laler aja tintas curupna sisan.
Ujubule lalere sekilo. Lho niku niku. Laler ora wani mencelok. Ureng-ureng lembing sing ganggu ora wani mencelok. Tubuh Nabi daharan unjukan Nabi. Liyane tapi Kanjeng Nabi terhindar dari hal-hal kados niku. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nate. Lah niki walimatul ursi. Tiang nikah, sahabat nikah, Kanjeng Nabi niku demen banget ana wong bojo, mesti nyangoni. Belane ditiru karo kula jenengan nyangoni wong badhe njaluk sawa pendonga, Pak Bu, Bude, Pakde, kula ajeng enjang ajeng akad nikah, ajeng njaluk pandonganipun. Dadi nang kono aja mung dongane tok sing diwehi, amplope melu maju. Yo rasa akeh koyo ya sejuta wis alhamdulillah. 500 wong ponakan kok Mbah, ponakan ya rada gedhe. Lah sepupu-sepupu ya ora ketang 500 cung alhamdulillah. Melu niku ora mung dongane tok wong tuwa disowani, ora mung dongane tok mung kalimate donga. Tapi lebih dari itu ya kudu wong tuwa mudeng, iya nyong mudeng ya dongane iya, ya danane iya. Ya dongane ya danane. Lenggi niku awe. Jeneng Nabi niku seneng nek ana wong njaluk donga arep nikah, seneng banget mesti nyangoni. Suatu ketika arep nyangoni ora njekel duit. Mboten gede arto, mboten gede yotro, tapi kepengin nyangoni. Nyangoni apa ya, Dek? Wong nyong ora duit, tapi nyong pengen nyangoni dadi kowe bali kudu ana sing dadi sangonane. Tapi nyong ora nyekel apa-apa. Akhire Kanjeng Nabi mlebet ngedalaken cairan wujudipun keringetipun Kanjeng Nabi. Nabi menghadiahi calon pengantin nyangoni karo keringet. Lho kok keringet? Karena keringet Nabi wangine pol-polan. Keringet sebagai parfuman, sebagai minyak wangi pengantin niku. Tapi tulung awe duwite dicontoh ning awe keringete aja dicontoh. Nyangoni ne dicontoh ning nyangoni keringet aja dicontoh. Ya walaupun podo-podo saking Kanjeng Nabi ning ora bisa kita contoh. Ning nyangoni duit contoh, nyangoni arto contoh, nyangoni beras pirang-pirang kilo, pirang-pirang kintal contoh. Tapi ning nyangoni keringet aja dicontoh. Kenapa? Keringete beda. Keringetnya beda. Keringetnya Mbak Kanjeng Nabi wangine ora eram, lah keringetnya kula jenengan lecite ora eram niku nggih. Masyaallah, kok kan mangan brambang sih ya. Nggih, mencobi mangane kemangi rada lumayan Mas. Nggih. Rada harum-harum priwe ya. Sing nomor 2. Nomor 3, Mbah Kanjeng Nabi nate bekam. Bekam utus kali sahabat asmanipun Abdullah bin Zubair. Kon mbucal mbuang bekas darah bekam Kanjeng Nabi. Tapi kali sahabat sing diperintah nembe arep dibuang tapi jare eman-eman. Akhirnya darah Kanjeng Nabi bekas bekam niku diunjuk kali sahabat. Akhirnya nembe waleh Kanjeng Nabi ngapunten ampun paring duka kula wau ngombe darah bekas bekam panjenengan. Kanjeng Nabi dawuh napa duka mboten duka. Kanjeng Nabi dawuh ya kowe mergo getiku nang awakmu adoh saka genine neraka. Tapi ngitulung malih aja gampang niru Kanjeng Nabi sing kados niku karena itu hanya dimiliki oleh Kanjeng. Kula jenengan tiru-tiru. Kayime nembe bekam. Kayime bekam napa diunjuk getihe bekam ngene kaki kayim. Ampun nggih, niku hanya dimiliki oleh Kanjeng Nabi, ora kena ditiru karo kula jenengan. Niku hanya dimiliki oleh Kanjeng Nabi. Masyaallah, niku mila masyaallah. Setunggal julukan Kanjeng Nabi Khairul Bashar. Nomor 2, bahkan Kanjeng Nabi De Abbas, julukan Kanjeng Nabi Rahmatan lil Alamin. Kanjeng Nabi niku damel sae sinten mawon? Kembang nate nggih teng pedalaman India. Niki sing criyos Imam Az-Zarqani, Syekh Az-Zarqani niku nate damel kalimat, damel tulisan wonten teng pedalaman India, bunga-bunga mawar, bunga kembang-kembang mawar niku motive tanpa gawe-gawe tulisane Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Niki Syekh Khatib Al-Baghdadi teng tarikh Baghdad, sejarah Baghdad niku wonten tulisan malih perairan danau Irak niku wonten ulam-ulam iwak-iwak motive sisike ana tulisane Muhammad Rasulullah. Muhammad jadi flora fauna ngalap barokahe Kanjeng. Bunga-bunga kan tumbuhan, kewan-kewan laut, hewan-hewan, flora dan fauna ngalap barokah Kanjeng Nabi. Wonten malih
putu buyute iblis. Sinten Bu? Buyut. Buyut nggih, karena turunan keempat. Asmanipun Hammah bin Him bin Laqis bin Iblis. Jadi wonten jin turunan iblis buyut karena turunan keempat nek keturunan ketiga kan putu. Turunan keempat buyute iblis. Asmanipun Hammah bin Him bin Laqis bin Iblis. Iblis duwe anak Laqis, duwe anak Him, duwe anak Hammah. Jadi jenengi bocah ya kudu ngerti. Bocah dijenengi Laqis, anaknya iblis. Wonten iki. Dadi Mbah Mun pun ngendika arep jenengi bocah, misale ibune asmane Bu Jaria, yen nek saged ngarepe jogat J, niku nek Mbah Mun sing dawuh, Allah yarham al maghfurlah, Mbah Maimun Zubair, beliau dawuh jenengi bocah, jenenge siapa ya Pak? Oh, lanang apa wadon? Lanang. Oh nek lanang melu biyunge. Nek wadon melu ramane asmane huruf depan. Oh bapak asmane pun Pak Mukhlisin. Anak wadon Maimunah saged. Maimunah juga istri Nabi kok Bu. Maryati, istri Pardi gitu. Ora istri Nabi, istri Pardi saged. Mau bapake Pak Mukhlisin ya anak wadon nika saged. Terus nyenten malih. Oh anak lanang melu biyunge. Bapake asmane sapa ya Mas? Zeus. Ora kita ngapal temennya Zeus. Zeus di anak siapa? Hercules ya Mas. Yang cara Yunani kuno mbiyen. Ramane kok jenenge Zeus. Utawi Zainuri. Anak wadon berarti nggo anak wadon Z. Ya angel ge anak wadon jenenge Z. Misale Zanjabila. Zanjabila artinya apa Pak? Jahe. Zanjabila artinya apa? Jahe. Zanjabil jahe. Dadi besok kula jenengan ahli swarga unjukane wedang jahe. Jadi nggih, dadi wedang jahe niku juga unjukan wong-wong swarga. Dadi mulai saat ini monggo kula jenengan seneng pada maring angkringan. Ngeten iki Pak, maring angkring pesene napa wedang jahe susu unjukane wong swarga niku zanjabila, campurane jahe. Jadi makanan yang namanya jahe buah napa sayur napa niku nggih. Pokoke rempah-rempah. Jahe niku unjukane wedang jahe unjukane pun orang-orang surga. Mulane kula jenengan nek ngangkring pesen wedang jahe diniati tabarukan minuman surga zanjabila artinya jahe. Jadi niku tengguran wonten zanjabila artinya jahe. Masyaallah. Terus apa malih daharan surga setelah minumannya wedang jahe? Iwak goreng, iwak niku iwak nopo? Siji iwak segar, medal saking lautan. Nomor loro gorengan iwak darak. Iwak darak. Yo cilik, tapi aja takon besok nang swarga gede apa cilik, unyong rung tau nganah. Ngaten nggih. Tapi niku tingkuran wonten nggih, Quran sing disebut makanan menu wonten Quran apa? Makanan menu-menu daging apa? Daging burung. Yo mbok niku darah. Nah, tapi kok yang perkutut kaya eman-eman ya, Pak. Iwak perkutut. Nggih, masyaallah. Niku dadi anak lanang melu sapa? Melu ibune, anak wadon melu ramane. Men ngapa dawuhipun Mbah Mun ngendika? Beliau ngendika ben bocah gampang rezekine. Insya niku kan bagian dari usaha tabarukan karo wong tuane ngalap barokah wong tuane. Satu, kekasih Allah yang pertama wajib iman dari Abbas. Nomor dua, ibadah. Sing nomor tiga, akhlak sae. Wa innaka la'alla khuluqin azim. Akhlak sae, unggah-ungguhe sae, budi pekertine luhur. Sing nomor papat, sakha dermawan. Niku ben dadi kekasih Gusti Allah. Lah ben dadi bocah mulia, ilmune langgeng, rezekine langgeng de Abbas besok mengarepe ana patang perkara. Siji, ora kena gengsian. Nomor loro, mulyakna wong tua, lembah manah unggah-ungguhe dinggo. Sing nomor telu sami mawon sakho dermawan. Sing nomor papat direwangi tirakat.
tirakat, riyadhatun nafsi. Tirakat. Mbah Abu Hanifah, kita kenal Imam Hanafi, sederenge kapundhut niku deres Quran ning jero Ka'bah. Tapi menghatamkan Quran kan suwe, Bu. Mulane direwangi berdiri sambil samparanipun diangkat setunggal. Lho niki. Mbah Abu Hanifah, kita kenal Imam Hanafi, di atasnya Imam Malik eranya. Beliau niku sederenge pejah, sederenge kapundhut, sederenge wafat niku menghatamkan Quran 30 juz dangu. Ben boten ngantuk niku direwangi jumeneng berdiri sambil samparanipun diangkat setunggal ben boten ngantuk. Lho niku tirakat kok nganti kados niku. Tirakate mboten sare ndres Quran nang jero Ka'bah. Lah pana wong sing lair jero Ka'bah, lah nek takon lair jero Ka'bah wonten. Mbak Abu Hanifah niku deres Quran akhir hayatnya beliau menyempatkan deres Quran nang jero Ka'bah. Niku Abu Hanifah. Imam Hanafi kita kenal. Lah sing lair nang jero Ka'bah niku nggih wonten satu-satunya orang yang lahir di dalam Ka'bah, walaupun ada pendapat lain. Tapi ini yang paling utama, yang masyhur, yang lahir di dalam Ka'bah asmanipun Hakim bin Hizam. Lahir teng lebet Ka'bah. Berarti nopo? Tempat niku penting. Barokah lahir di tempat mulia, begitu besar jadi orang mulia. Dadi nopo? Dadi kiblate ulama-ulama. Salah satunya riwayat saking Hakim bin Hizam niku wau al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Niku riwayat saking Hakim bin Hizam. 60 melewati masa jahiliyah, 60 tahun mlebu Islam. Perawi hadis, berarti umurnya panjang, dawa 120 tahun. Lah hari ini kula jenengan goleti piyantu nomor 60 wis rada kekurangan. Menapa malih 70, napa malih 80, napa malih 90 wis rada angel. Wong zaman siki generasi ini kuda, Mas. 30 tahun, Mbah, wis kena asam urat. Lha kok terus niku kula cerita telung urung genap 30 26. Tapi bola bali geges, bola bali gigil, bola bali masuk angin. Lah mriko umur nembe selawe, bola bali rumah sakit, umur nembe 30 ini itu. Kenapa? Dieling-eling gara-gara 3 pola. Siji kesalahannya pola makan, loro pola tidur, telu kakean pola. Napa? Siji pola makan urung-urung wis pedes-pedes, lambunge melas. Pola tidur lho kadang kala diwolak-walik sarene kok Pak hapean ora turune dudu mergen deres, ora turune mergen apa hapean bolak-balik nggih. Masyaallah. Sing nomor 3 kakean apa yuk? Ya, kakean pola milo. Alhamdulillah kita kirim Fatihah anak lanang de Abbas Amaluddin bin Bapak Mukhlisin kalian Ibu Jariyah mboten namung kula jenengan iki kepengin nyadong ala barokahipun walimatul khitan, walimahan makan-makan ingkang insyaallah betul manfaat barokah. Mangke ingkang donga Mbah Yai kersanipun tambah barokah nek donga kula dereng pate landhep, donga kula dereng belas landhepipun. Mila muga-muga manfaat maslahat barokah ndongakaken di Abbas dadi bocah sing mulia sangune 4 perkara. Siji as-su'al amma la ya'lamu, bertanya-tanya sesuatu yang tidak diketahui. Loro mulyakna wong tua. Telu mulyakna al-khidmah liduyuf. Nomor terakhir nomor 4 detik cari jar orang mulia al-khidmah li'allimi yata'allamu minhu, mulyakaken para wong alim terutama sing mulang kula jenengan. Gurune pun Dek Abbas, kiai ini pun Dek Abbas, ustadi pun Dek Abbas. Niku Pak Mulsin kudu weruh sapa sing mulang anakku, sapa sing mulang putraku. Aku kudu apik, kudu ora ketang setahun sepisan ya gula kopi. Ora ketang ditumpangi sarung cap gajah duduk. Ayo nggih. Tapi gara-gara niku sifat lumo niku kan kula matur 4 rata-rata ngriku wonten sifat lumo. Dadi wong mulia kudu ana sifat lumone. Dadi wong bahagia ana sifat lumone. Dadi wong wali termasuk ana sifat lumo. Loma napa lo eman sakhoder mawon. Dadi sedaya hal-hal sing apik-apik gandengane karo sifat loma, sifat sae dermawan. Tapi gara-gara teknologi kula jenengan medhite kumat. Apa ya Mas? Mari kita buktikan. Bu,
jenengan tuku es buah neko sedina ora dipangan bae enteng ese ya dadine mambu, tapi gara-gara duwe kulkas sing kudune panganan sing mestine sedina mambu pipis utawa nogo sari kemudian awuk-awuk napa mawon sing bahan-bahane santen kan cepet basi niku nek mbiyen urung duwe kulkas niku pokoke ki ngerti kesuwen bosok suwen mambu dom. Nah, jadi jiwa dermawanane kuat. Begitu tuku kulkas. Nogosari alah mlebu kulkas isi kuat telung dina. Nggo ngeso, nggo tamu meso bukan tamu. Ya niku nggih, niku juga bagian dari kaya niku. Biyen ibune masak nopo-nopo, kuwatir mambu olah dum. Oli berkatan kuwatir mambu dum. Oli senek pirang-pirang kuwatir bosok mambu dum. Jiwa sakone kuat, begitu duwe kulkas jiwa medite kumat. Lho nggih napa nggih Bu? Lho iki jajan-jajan napa mawon ben awet mlebu kulkas. Daging-daging ngapunten siki biasanya sing nyimpen daging kurban nang freezer. Nggih napa nggih? Berarti juga oh iya teknologi ya kadang-kala bantu apik tapi sisi lain juga kadang-kala dadi merna medite Allahumma Masya Allah. Jadi di Abbas Pak Mulizin wau kula matur sedaya hal-hal sing apik-apik niku dari 4 dan 4 sedaya sing mesti wonten apa? Sifat lumo, sifat dermawan. Nggih Allahumma. Amin ya rabbal. Mula lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Seneng awe-awe barang sing disenengi. Aja malah awe-awe sing paling bodol. Ya dan awe-awe barang sing disenengi. Bapak karep awe menyandi banget maring pada tukang ngudut. Ya menyan sing paling apik. Bapak karep awe napa mawon lah terserah monggo. Arep nyung duwe mbakku apik banget nggih. Ngudut-udut ya mbakku sing paling apik aja sing wis ya Allah. Jamuran. Lah niku nggih dadi niku mengamalkan lantana lil birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Amin Allahumma. Monggo katuran panitia, kadang panitia ingkang bareng mimpin niki Mbah Keparang Somarawu kathah sanget saestu kula fakir al fakir sing tiyang kathah kekiranganipun nyunaking pangapunten kathah ngalap barokah tabarukan sepindhah nggih mboten niki mboten ngaji napa setunggal niki tabarukan kali adicara walimatul khitan. Kaping kali kula pribadi tabarukan kali Mbah Yai para masyayikh Keparang Somarawu. Kaping 3 ngalap barokah silatur rahim. Amin Allahumma ya robbal. Muga-muga manfaat maslahat barokah selamat dunya lan akhirat. Allahumma Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri suge sapi suge pari. Allahumma kitra kitri suge bebek suge meri. Allahumma ubad bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubad mergawati paringana selamat. Sapu jagat sarang-sarang niku donga saking Quran lho Bu, ampun disepelekna sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil. Monggo katuran bau panitia ingkang bareng mimpin donga sinten ingkang dados pamungkasing acara kula sumanggaaken. Kathah klepatan pangapunten nggih Bapak nggih. Muga-muga manfaat maslahat barokah. Amin. Nuwun sanget wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badhe ten mriki napa ten mriki? Anda mawon iki. Tuki mboten. Nggih, tangan mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon pangapunten, monggo sareng-sareng datang Allah taala mugi-mugi hajat bapak mukhlisin Allah taala ngijabah. Limarullah bil ahli syarat dan sedekah amal. Bi barakatillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولحاجة مخلصين وزوجات وأولادي يا ألفيا في لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم على أصحاب الرسول أجمعين حمد الشاكرين حمد النائمين حمد في مسجده يا ربنا من سلطانك ومن سيد صلاة تنجينا بها من جلاه إلى الآخر وتقضي لنا بها من جميع السيئات ونعوذ إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمؤمنين والمؤمنات الأحياء اللهم اجعل في مسجدنا هذا مباركا في الدنيا اللهم اجعل هذا في مسجدنا هذا مباركا في الدنيا اللهم اجعل وذريتنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا وجماعتنا والجمعياتنا من أهل العلم ومن أهل حسن مقصدنا استجب دعانا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم نسألك اللهم أن ترزقنا عبادة بالاستقامة نسألك اللهم أن ترزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا وتجارة لن تبور نسألك أن ترزقنا ولدا صالحا ترزقنا بسبب الإيمان والإسلام وحسن الخاتمة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تبلغنا حج بيتك الحرام وزيارة قبر أفضل صلى الله عليه وسلم في لطف وعافية وسلامة وقبله المعروف على آله وصحبه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان رب العزة عما يصفون وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم Pangapunten inalahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammadun basyarun lakal basyari Muhammadun basyarun lakal basyari Bal huwa kal yaquti bainal hajari Bal huwa kal yaquti bainal hajari محمد بشر لك البشري محمد بشر لك البشري بل هو كالياقوت بين الحجر بل هو كالياقوت بين الحجر sore
Orang ngati tua orang ngerti Muhammadun Basyarul akal basyari Muhammadun Basyarul akal basyari Bal huwa kal yaquti bainal hajari بل هو كالياقوت بين الحجر